Nah nanti terserah kamu. Nanti mungkin akhirnya Fatihah. Apa menerima logika kerpean? Nah kalau menerima, aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya rapase. Cek balenin lah. Momennya kau harus godo. Wah. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan guru. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum buat banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata. Mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi. Ayo jadi bocor nawa. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumburul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Wah. Ujiannya mau angkat akhirnya dibocor Rokia, ini barang dojo kok. Kurang-ajar. Nara percaya tak kono Gus Balu. Iya gitu. Wah itu sosokan nih. Lah ya ujiannya mungkar nakirnya dibocor mbek kiye-kiye rapopo kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya tak kok, soal kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau di Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocor. Aku ya terus mending ngene. Iya, nah ujian bukan nakir bisa dibocor ya, tapi ujian nasional ini kan ujiannya bukan nakir. Sembrono. Jadi ono utek anak ku ono niku. Aku ya ora tau bayang ono diutek ngono ki ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya tak ono Gus Pak. Takokan pertama ngene, apa ujian mau karena kira takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, dibocor. Apa tenan. Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional kula tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mau karena akhir iku legal, kan wis pokoke oleh mau karena akhir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Udin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Mesti tolak, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucu. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi orang Nabi gitu mus. Contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau jadi sholat sampai as-sholatu aima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya uang kepengen makan, Cina ya kepengen makan, PKI ya kepengen makan, lonte nganti ngono ya kepengen makan, copet garong nganti ngono ya kepengen makan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen makan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti ben anak putu kula kiat sholat disukani duit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di duit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi itu Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nah ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa.
Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Loh itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh bagaimana. Nah makanya sebenarnya zaman akhir ya tes-tesan sholat terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholat yang mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nuruhin, peh. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat. Nanti matematika, pokoknya laporan gak ono koma, bulat. Padahal koma neng bank bisa triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Hanya santri itu biasa, misalnya badi 900, 1000. Enggak badi 1200 ya, saya umur pokoknya bangsa koma itu apa kan? Angel bulat. Serempet. Mergo terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didominun iklan domenun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Awak wong Jawa tukang lek jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, bisa ono wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing arange Anatul Talib. Ning daerahku ono wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matane. Sato dadi Srep. Lah Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro para bukon. Nah iya, wong Yogyakarta iku bener syahadat itu diwaris Sunan Kalijaga syahadat. Menculak dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid jadi mulutan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang. Jare Semar Samir nak cita toko ke toko terus sing cita sing apik Petro yo Petro lho udah iso kan berarti kayak Nusantara jadi itu kan firqa 73 ketambahan 1 74 Islam no tapi di Dorat Rimon enggak ya itu ahli sunnah ya itu ya ahli sunnah wae rasa tapi serama masalah jeneng wae cara kula wis santai kan. Lo sering takut ya, Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju? Ini kan berarti ada idealis aku nih buku aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran Rakuel wae. Wis setuju ra penting, temen pangeran maklum itu ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takono, urusane pangeran. Qala syair Abu Nuwas. Ya maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia no. Bener-bener. Didominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas wal Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lha kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanu sane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobah drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas ayat tata rekan itu obah terus ala ati iki ngatasi pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Zunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Zunubi utai piro-piro dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmati pengeran ingsun min dunubi sange piro-piro dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma tama ilan ora ana te tama ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun kuwi ing saleh. Kula tomah manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah. Iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun.
Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang telati ku kholiki dat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dino iku orang telu sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakapno, ana sing kon ndongakno nempok. Repot. Ayo meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiai ini padha dadi oleh nggih tanggal iku. Dino iku tak tekani iki ono 7 gitu, sing kawasan kuthok. Tak takoni kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Nusantara meneh. Dene wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau layak do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang delati khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ning sallallahu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mongko lamun ana apa kufrana sifat nyepuro ya fadalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa alufra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asnawi iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini ruang tenang. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita akui pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan nggak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase rahmatku nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare Pak Caiku, nggih mun Gusti mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan ngajar pengen wis kliwat gak situ. Nah ini makanya kita harus yakin di swarga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres yo, ngene paham. Maksude ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, itu bukti ikrar nek Allah iku pengen. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, nggih ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ngene mus. 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus. Tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantuk popo. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki kita. Malahnya Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu, laulam akhluq kula apa hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok umpama aja aku ra gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Mboten situ Gusti lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho.
Kalau nak malaikat Ridwan itu gampang, penting kenal malaikat. Dia gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga, cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku. Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dingkon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekiai ini, iku tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta ini tiket iki. Apa ya piro Gus? Iku ra pantes. Ambek guru ngomong ngene ra pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ra kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel kok. Ya Allah, ya Allah muga waras. Mulane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Pak agak marah. Artinya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga hataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar dan jari Salman cungkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Kok aku nang ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran cungkok tak undang. Ya enak gratis swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nek ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Mereka para syukuran, rukun itu usul, para khatam jalan nyembelih sapi jadi rukun. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong radian kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dzati iku hak apa qala fal haqqu wal haqqu aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, itu hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu gak coba mendingin 1 tambah 1 jangan kayak inopo nara buka ipopo tak jam 15 misalnya pangeran ngono cung gue nyembah aku ya aku pangeranem dan kayak inopo Gusti ya rata kayak ipopo ora usah Gusti atau nyembah Fir'aun jangan kayak duit celaka mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman milih presiden materi milih bupati materi mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun ya, biat imam ya faktore mate. Soben barokatul arti dicabut. Lah saiki wis ngono. Ana Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul arti milih RT, milih ketua opo wae. Duit. Saya karek milih ulama sing rung duit, mulane ora usah diterusno. Kok iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangone enak cek payu. Soben nak kompetisine duit bisa nisinalillah wa inna ilaihi raji'un. Mulane sumben barokatul ardi ku sak. Nah saiki wis ra sumben nabi ngendikan sumben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sumbene. Ya wis saiki ku keadaane wis
Ngono kok cek waca sok ben mang rasa iki. Sok ben diwaca zaman Kanjeng. Saiki yo wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi sae. Waca ora kuat. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anakul. Mante sapane wong aroga ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong aroga ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to orang ngandekno sapa Allah, orang ngandekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Walayan sura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekan. Ya, yufaljat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fitu buri salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa hadat doa iku ngene. Allahumma dowane nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate yen kula ulangno jenengan. Allahumma dowa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayat Sofa kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arjalu wa arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak an tablugo yen to tumeka apa rahmat ni ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata kula ngrasani. Ana kula suwun sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Untuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kaya kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham ya, napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Zaman rung apa-apa yo wis iso seneng ngono, seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama untuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso. Mangan. Mulane transaksi sekarang itu goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi orang mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rung PNS ya tahu seneng. Zaman rung dadi mubalek ya tahu. Lu bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha kok apa-apaan rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikai. Mulane kula mboten kula nyuwun sewu. Ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ana sing ganggu. Malah dikenal kowe iki rada masalah. Buka brutu kaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader santri sarang tapi kanca kula. Ganjaran mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadis wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono juga. Lah kok ape bantah ra iso banyak teke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho kok ora sing entuk. Sembrono. Ya ora tok
Rian zaman kula teng Sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, wah kula pancet Gus kalah jenengan jare cangkem wae. Dene ora tau kurang ajar dadi kiai kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak ya jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Gue jadi aku kuat nih bang. Masa ke pancet sowan. Seragaru-garu. Kalau rata itu, jadi dia alasannya nggak. Dia jarak. Aku banyak rak kepengin untuk ilmu. Mereka nak engkau kecekal, itu jenis gak boleh. Jadi dia jarak. Dia orang untuk ilmu cari jarak ben. Apa pe madhep mono. Dadi golek terus ora perlu apa kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol hadisku malah ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu hadis? Aku ya kadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lugat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lugat. Kafir lugat itu kala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikai harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng makan kok mudine seneng perkara makan, kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis orang era karuan. Mergo selisih duit 2.000. Latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus salami template tonggo 20.000 seneng era karuan. Bareng dadi mubalek kena narik. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, Pak kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini. Sampai anak saya yang paling kecil. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanes anak yang melarat-melarat di seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wae ke era karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memanet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kodang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing suwanane akeh. Kuwi apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoknya anggere pangeran ngrasakno rahmat iku seneng wa annahu athaka wa abga. Lan kula mboten nate Gus. Wah, kampungan buang. Kuwi nang swarga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat mung tak kon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget coba tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi londe umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil londe terus muni. Nah aku rasa di londe mangan opo. Boleh 20 tahun yang lalu sebelum jadi londe apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan juga pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalik apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman nek yo mlarat ya seneng lah. Urip pangeran damai ra ono sing ganggu. Yo seneng ae. Saiki yo seneng mergo kecanan yo seneng ae lah wis seneng. Iku rame-rame apa. Lah yo latih urip iku fathuli
fi ibadi. Lah mulane besok ben mati yo ngono. Gusti, ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Wis saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kowe ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fatuhuli fi ibadi wa tukhuli jannah. Mosok iku ora logika. Menurut logika mbahmu. Yo tobat yo. Nggih, wis pokoke kok. Tapi wis keren, ini jawab wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, aku mau. Misalnya kepengen seneng atau pikirannya uang ngenteni di duwe, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mobile kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah de sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satamne Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu wa abkalan sing maringi nah